orang penak ya. Sing paling menikah kalimat seperti ini. Wayangmu, wayangku, wayang kita semua, senimu, seniku, budaya Indonesia, jadilah selalu memberikan Indonesia, tak perlu kau malu, dunia mengaku. Ring rap, inilah kamu hidup gambaran kehidupan seperti warisan budaya dari Indonesia wayang dunia. Nek ngerep musik awal. Ngono lho. Wis asal musik elek. Inilah kamu gambaran kehidupan seperti kita berdiri di depan cermin kaca. Kisahnya tak akan pernah lekang walau dimakan zaman. Bukan hanya di sini kaum wayang menggema, juga di belahan bumi sana orang mengakuinya warisan berharga melebihi emas permata dari Indonesia wayang untuk dunia. Wow, biasa toh. Rasati itu gue ya. Gue tadi cai catur cai betul banyak dong baju karis tol cai nak cai catur cai tol wingi sore kalau perawan muncul berjok stop mikrofon saya mana ya? Kalau ini ambil mic ini kakak ambil mic mikrofonnya dicekel ya rapper ya mikrofon wah bisa nocok diam adine yang cek nggak darah cek kaya ngono kok oh lah ngono kok payu ngono inilah ngono kok iso ngerapnya nggo sing basane dhewe nganggo tembange sing kira-kira tembang-tembang klasik ngono tol cai rasa iki kendang apa bae balung meneng gimana mengaburkan artikulasi saya paham kendang apa bae karo rebah karo babaran. Nah, tol cai catul cai kok umbar banyak perawan muncul bercokok cokok tapi lurek ano pireng sibit atine seneng cakane minggat perawan mentah minggat Surabaya wong mantuk keloro kuwi wong lanang dosa sumet mati munggah swarga mati kok munggah wong dosa kok munggah swarga lho kalian kan pada gak paham munggah swarga sik cruk sithik terus abadi ning neraka paham tol cai catul cai kok ono cai barang Pak Garing ada omong samu apa iso apa cai catul cai wingi sore Garing senggodani babu lemu gawa rantai tuntun babune nesu asu dicul kirane oyakan aku mlayu nabrak ember karo kusuwe diremer babune beker merokok aku warga kok gak Pak Ireng tak tibis kok di kantor ini jatahku
rapik. Nah, ngono ku terus ngerep ngono kuwi. Oh alah, ngerep kaya ngono kowe kok dipamer-pamer ketekan dinas kebudayaan dan pendidikan. Wong iki nek arep ngerep kudu persiapan ya. Ben aja nganti kecethit tenggorokane. Nganggo pemanasan. Biasane rapper iki nek ngarep nganggo cek mikrofon. Ye. Wis kok nek HN wae. Ayo nganggo mikir barang itu. Ayo apa? Caiwang. Tol cai catul caiwang. Mikir dulu. Katakan lu mikir aja dengan peristahan, lu mikir barangnya kayak apa? Bapu sing mau suka. Wah, oke sayang. Oh, apa kowe? Berarti jawab repe gareng. Bapu sing mau sengit karo gareng kena tak pelet tur dadi sayang. Pengen dino minggu sida ngajak aku ning kali urang. Lungguh nonton pemandangan nom lagi yang Julen nonton pemandangan dewe ngajak mlebu ning penginapan. Lampu sing mau padang tak sulap dadi remang-remang. Amlebu kamar terus kancingan lawang. Aku wis bayangke bakal terjadi adegan ranjang. Durung kapak-kapake babune kok wis meregang-regang. Bareng tak tinggi bokonge